Saben Apa tuh? Loh Pak Adi kan loh. Tidak mriki Pak Adi. Tidak mriki Pak Adi. nyawa Enggak. Enggak. Kuwi kira-kira sarane muni apa ora slendrone sepira ngono lho. Nyaman kono ki apa? Diteruske tidak ada. Sap. Aku ki lek jengleng sithik ning krasa. Ora kanggo ngoyo. Sing penting tok car. Yen mamajen Hampung karo janur kuning janur kuning ora pas ki lho ya Kandhane mak beleng ngene kok. Nubruk iki sing pas kok. Pas piye? Beleni ora pas nang nubruk. Pasno yo ndek wong liya kowe iki ora cok. Kae kasno. Apa? Lah Guno Ngene iki mumpung pas karo pengendange lho. Iki sakjane sing dipanggil mau Dek Rantri lho. suwe akhirat sing Masa kuwi golan. makake Lah aku. ya karena ngareng ngepaske ku mau lho. Oh iya. Lah kok ngono lho. Hai hai. Ya. Iya iya. Koso. Nah, Wis. ngono ki ora kelingan mambengi ra turu. Ngiling-ngiling jaman. Bangsa wae semangat iki. Lah iya, cek semangat ta kae. Jadilan ora? Ayo ngene. Utian janjine kapiye janjine aja ngesu Panas udan panas, panas mas kamu ngaling-ngaling capek gunung. iya Golek apa kae? Ayo terus. Ya, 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 la. Ya, ya.
Rasane wong golek duit sak repes nganggo jogetan kaya ngene. Nini Nganggo sepatu bat barang ini ya. Nini. Kowe kok rambune ngono. Aku gak arep golek neh. Kowe kok ceplok pisah karo aku Wis bubar iki. Kene. Mosok ceplok pisah karo aku kok kowe sedaya kenter. Rene. Mau ora nggo pacul sekalian ya. Mau panas udan wis lho. Iki mau aku urung ditambani. Sah gelungamu ki kayak gede sik. Ditambani. Aduh, ya. Misuwa caping gunung Najan. ya layan Mas. Arang wis tuwa ya menggeh-menggeh. Rekane mungkin nek adekku ki bahagia ngono bene. Urung metu wis cekakaan wong telu. Lha mlayu lah orang ayang. Ora kaya awake dhewe padu. Dadi digeguyu. Anatian patun sarta Suling mandang suara etan kali ngulon apa sediane kelakon minum mane banyu aku weruh ambegane Mbak Rini iki kaya nganu kae piye lho lembungan ketiup iya arep entek gape ae lho. Wira ngene Mas. Sajake. Piye? Sing penting adik bahagia. Ya. Karo anak-anakku iso guyu ngene. Hei. Monggo lho Bapak. Sesarengan mriki Monggo. dadi sesarengan. Oh ya. Mriki monggo. Nggih, ditenggo. So. Kate. Oh. Jaman merjuang jorok kelingan anak tak oleni ning saiki ana Keturutan sing digadang biyen nate janji nek saiki apa lali ayo yo ning tak cadhangi sego jagung yen mendung tak silih capek gunung syukur bisa nyala gunung desa dadi rejo dene ora ilang kone padha lara lopo Yo nonton campur sari Mbak Rini.
saiki ana oper Mbak Rini neng gunung tak cadongi capek gunung yen mendung tak capek gunung walik ya walik ya Jane iki pengendang sing ngendi to iki jane? kepenak ya Gusti Allah, mangkate ngono ya gak sih? mangkate Oh, mergone semangat dadak makani manuk barang. oh manuke akeh kok ya piye kaku geruk Mbok jeru ngono jare ngomong. kok puk jeru to Yuk, siji werung duwe kok manuke piye oh, tak kira munine ngono manuke. kok geruk ngono Sekarang bisa so oh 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 sampun nggih Sampun Pak kader, Bapak mugi rena ing mengalih panjenengan. Amin.
Ya. Iki nek pamundhut iki biaya iki lek angkles ngene. Ngaten, Pak. Ya, Pak. Niki nggih ngangge bawa barang. Komplit nggih. Ya, Mbak Rini. Ya, sinom apa, Pak? Nulodolaku tumrape wong tanah Jawi wong ayu garwanipun Kakang. Umpama awake dhewe iki manten anyar tak kira ora kendhat nggone ngalembono. Apa meneh dipirsani para pini sepuh kaya wong ayu ya. Jelaras Kang Mas. Jan. Terusno pratelakno tresnamu marang pun Kakang senajan tawa semu Yayi. Setiane kelakon Bahan are kudu eling kang pepah Ojo lali tansah eling warang kang peparing ya. Yayi Ratri, Kula Kang Mas. ojo mungkur gunamen utawa mesam-mesem. Inci Kang Mas. Coba to, pratelakno uga kanggo para kadang kang lipdo ing budaya kae. Sendika dawuh. Galo, brengose kaya kabupaten. Heeh, sithik Mas. Heeh. Kepati malam minggu kutha Solo pancen rame eyo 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 gotong royong nyambut gawe mampir mas monggo mampir pir ngumpan mampir apa sida apa ora pir mampir Jan, senggaane kompak. Yo ngene iki Pak Cengkir Gading iki angger pacitane komplit, rokok sak bungkus, kopi ra telat ya wah kompak. Apa meneh bar madang ya wis. Mangga. Pinapsu topo Li ing siang
senggaane piye? Tegane mas, Heeh. tampil gede, Heeh. bejane sing padha eling, nadyan ora nyanding. Iki Pak Tarno iki biasane sing ora nyanding ning mesti eling terus iki. Ya sanadyan ora nyanding ning tepat mas, Iya. tiap bulan transferane Oh pasti. tertib no lah wong paguyuban Boyolali iki ora kurang-kurang kok ya. Yo, terus ke yo. Pilih gedung apa pilih tapi padha ngenani padha ngenani ane Dek mau bengi bos montang mati tanpa luru atiku tansah pisian agar keiling bukan semati mutiara terane lancir aku mangkene rumangsaku tanpa karo milane tak awemu tansah ngece sing tak kocapun Dek mau bengi bos montang mati tanpa luru atiku tansah pisian agar keiling bukan semati mutiara terjadi lancir aku mangkene rumangsaku tanpa karo milane tak awemu tansah ngece sing tak kocapun Dek mau bengi wes montang